ireng ndara. Panci Dias nggih ngoten niku. Lagi tak sebul sepisan ngoten malah awake entenge mboten kantenan. Iki mambae wis bojoku tak urung. Wis kok dhewe wis tak sain neh kok. Ya aku nek ngetokno tekan. Wis tak lebokno botol mau lho. Ya mongko iki mau tak enteni lho piye. Pripun? Sampeyan kuwi nyembur kelawan Dias. Wis kurang sithik lho dilereni karo bojone kok. Ngerti bojone. Tiyang pesen. Nggih kula ndara. Suka penjir kewajibanmu kepiye piye? Kepareng badhe matur ndara. Sedaya kewajiban para abdi sak menika sampun rampung. Nah, Nggih. mongko yen sawanci-wanci aku iki pirsa bakal muncul wanita. Menawi panjenengan badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumadya. Mbok menawi panjenengan sak mangke badhe ngersakaken ganti busana, nyampingipun sampun dipun wiru ndara. Napa malih menawi panjenengan sak mangke badhe ngersakaken dahar, dedaharan ugi sampun sumadya ndara. Aku percaya kok piyong kabeh kandhane. Pancen kaya ngono sing tak harepake. Senajan to iki mau padha gawe dolanan, Nggih. padha seneng-seneng, ning pakaryan utawa kewajiban siji bae ora ana sing lirwa. Dadi mengko yen to kadang-kadang kuwi ngersakake napa wae wis sumadya. Panjenengan boten sisah kuwatos awit sedaya abdi sakmenika sampun mangertosi kados pundi kewajibanipun Resmi krama satriya giri kastopa Tindang tanduk ramane dole ora ninggal tata krama Kang Mas, seniman sing putri sanewati kaya kula niku boten sumpah kalian janji sabar aja kesusah jember rene melamu suara suwe memandang suarane sikirane garane ngono napa piye orang arek kudu balik ka pepareng malah dibajutke lho Kang Mas. Ibarat wong
aja gawe-gawe lho. Pripun to? Retno Kuning. Nganti tak rewangi aku ngemis-ngemis karo kowe. Ibaratake wong wadon kuwi akeh sing ayu-ayu pindhane widodari. Ning ora ana wong wadon sing tak tresnani mung kejaba kuwe Syagirna. Iya, panjenengan niku lho. Mbok ya aja kaya ngono. Pripun to Kang Mas? Kula niku ki pun ngemotke panjenengan bola-bali lho. Kok malah panjenengan mboten emot-emot? Ing kene iki sing ana kowe kelawan aku. Lajeng. Mergo wis suwe banget aku ora ketemu kelawan sliramu, mbok yo leladi kelawan aku. Ampun to Kang Mas. Kok malah lagi kali panjenengan niku pripun to? Retno Kuning, Napa? yen kowe ora gelem leladi kelawan aku, apa yo bakal kelakon aku mrudo parikeksa kelawan kowe, Retno. Lho. Napa panjenengan badhe tegelan mentala kali kadang iki ambak? Kene ora. Mergo aku gedhe rasa tresnaku kelawan kowe, Retno. Ayo, Boten Kang leladi Mas. kelawan aku. Boten. Ayo. Kang Masmu iki pindah kaya ngene iki. Nji lho Kang Mas, pun kula emotke. Lho jebule niki Kang Mas sarang Mas mo, sarang Mas po, gandrung kapirang kalih Ratna Kuning. Cara Was, Po. Nggih kula. Ning ngono kowe goleki Retno Kuning. Menika leres. Jalaran kula menika tresna sanget kalih Retno Kuning. Iki dudu Retno Kuning. Menika Retno Kuning kan? Kowe nek goleki dudu iki. Lajeng pundi kan? Lah iki dak Retno Kuning. Wah, sampeyan niku mbok ampun gojek. Menika ora nggih kanggo kula. Ayo Retno Kuning padha wae. Retno ireng niki mboten Retno Kuning. ngono ya. Malah niki kapura Retno ireng kowe. Was. Kowe iki mbok eling. Ya butuh palungguan. Kae. Wes badi golonggo kowe sakake. Ora oleh. Monggo-monggo. Kowe melu tenan kok iso. Nggih Kang Mas, kula mangertosi, monggo. Dining kecep tamu ditata atimu. Diwaspadane sapa kae Pak? Waspadake sinten kula? Monggo pinarak riyen. Loh, Raden Kuning. Ingkang baken menapa padha kuninge. Ha iya nek burine padha kuninge. Lah nggih. Calon bojone kuwi Retno Kuning iki ragil kuning. Lah nggih sami kuninge kan. Iki rak kadange diajeng Jalur Candra. Lah nek kowe kadange pun kadang ora pareng. Iki wis dadi pepuntun. Malah sedulurmu Subrata uga Panji Sunggingan. Kuwi wis Kang Mas utus supaya lumarapane ngurawan. Nyeseke dina dedaupan. Lah kok kowe sing ora percaya marang kon Kakang. Kang Mas, nyuwun pangapunten saderengipun. Jalaran kula menika sampun kapiluyu kalian Syagir Retno Kuning. Ayo rama itu kabeh kuwi sing salah dudu sliramu. Lho kok upami klakon sios jodohan jenenge ra ana tembung arek dadung kepuntir ngoten nika. Kok saged. Lah niku adine napa panjenengan masih kantuk adine kantuk kalau Candra Kirana lah niki adike kantuk ragil Ya kuning. mboten pareng niki pun duwe calon bojo. Lah iki upami kok kelakon. Kawasaran dadung. Salah dudu kowe, sing salah iki Patih Gunawarsa. Wih. Niki ra karebet murid sampeyan. Gen kula wetah pripun? Sobi. Nggih pangapunten. Bendina caket karo sampeyan. Gelaran ning umat yo awon. Kok mboten sampeyan jarwani, mboten dikandhani sing sae. Nggih pangapunten Oh, sanget. nggih ya, bujar gledek. Pangapunten sanget. Sampeyan disenengane pangapunten. Wis ngenteni dulurmu Panji Subrata lan Sunggingan mengko Purwa Madyawusana piye? Nggone nyeseke dina dedaupan lan Retno Kuning. Menawi kasus mekaten injih Kang Mas. Lho lah kae kene Subrata Sunggingan.
nanjehake rembug kang wis dadi jedaupane Carang Waspa lan Retna Kunti. Lah gandeng iki dulurmu wis padha sowan, kowe tak keparengake murga jajal. Nakoni kok. Murga kok apa nakoni wis gampang ngono wae. Jenengan iku lho. Aku kepengin tok jiwiti kok. Ora apa-apa. Adi, Kanggo Galecon. rak wis pikantuk dalu kalian Kang Mas to. Lah yo kepiye, Jul? Pakaryanmu. Pangestunipun panjenengan. Kalampah kula menika tumampak wonten ing Urawa. Pinanggih kalian Paman Prabu Lembu Mangkat ngasekaken dinten didapanipun Kang Mas Panji Carang Waspa dalah kanggo sekar. Kaporo sedaya kala wau disampun dipun sarujuki kalian keluarga wonten ing Urawa. Coba dungono wis disarujuki. Wis disarujuki. Sampun Kang Mas. Nanging wonten emanipun Emane yo. Temane apa, Di? sinareng sedaya kala wau dipun sarujuki dhateng keluarga wonten ing Urawa. Dumadaan ing mriku wonten dhatengipun Raja Pangrama saking Pudak Sepayu. Kepudak Sepayo. Ingkang nami Kana Samboyo. Kono sambil. Piyambakipun ugi badhe ngayonaken dhateng kanggo sekar. Reneng kula menika ingkang kapitaya ten ageng tanggel jawab kula boten trimah raos sing manah. Yo bener sampe. Kula cempalane ngantos dadosaken pasuwayan ingkang ageng. Satemah campuhipun peperangan menika dipun candhet kalian kanggo Sekar Kuning. Ewa semono kanggo Sekar Kuning menika ngawontenaken Giri Patembung. Diri Patemboyo. Lah jero apa? Leres, Mbok. Kuningipun sayembara. Sok sinten kemawon boten mawas jalma. Ingkang saged nyuwanaken Sekar Pudak Kencana nggih menika ingkang badhe dipun sultani. Sekar Pudak Kencana. Kakang Patih Gunawati. Sabda Katumbal Dawa. Monggo rikala semanten. Rembug sampun dadi talining katresnan nggih dipun paringaken. Monggo dina pun gumanthok. Kadadak wonten perkawis Retna Kuning dipun senengi kalih bupati saking Pudak Sepayu. Kok lajeng ngawontenaken sayembara. Mongko sayembara niki aneh sanget. Sekar Kuning niku purun dipun pundhut garwa dhateng kakung. Nek kakung niku kedunungan kembang Pudak Kencana. Lajeng pundi anggenipun bupati Kakang Patih? Nun sewu. Sedaya kala wau mbok menawi kagem ngawekani nolak dhateng penglamar kekalihipun. Pramila piyambakipun nika engga kagungan Giri Patemboyo ingkang kados Nanging menawi menika Duracara lan Meka nampik sarana aris, lajeng kados pundi menawi Carang Waspa boten beto wontenipun kembang Pudak Kencana lan nggih boten dipun tampi, Kang. nun sewu. Upami dipadoske teng pasar Sokopuluhan ngoten pripun? Malah Nun sewu, Kang. Menika malah damel kaget sakjroning manah kula. teng Kula malah pasar rumangsa bingung. teng pasar Sukopulan niku mboten kembang Pudak Kencana. Ya napa? Dene napa? Ning kembang gorek. Oh, benten nggih. Nggih benten kok. Oh, kinten sami. Terus piye, Jen? Lho sliramu aja besengat-besengut. Baca-baca Iki ora perkara cilik. Ijik kula mangertos. Wong sliramu kuwi duwe kadang lagi muntah. Ya tok tresnane ora kena dipepalangi. Bobotane calon manten wadon kuwi kembang Pudak Kencana. Lho kok kowe malah nangis iki piye, Kang? Menika mboten nangis, Kang Mas. Kang Mas, Lah kok ora nangis napa? kula mes sembuyu keten kok. Macet. Cektok-cektok. Kang Mas, menapa panjenengan boten kemutan? Panjenengan katemben kalih kula, nglamar kula, sasrahan menapa ingkang panjenengan paringke coba. Yen iku ya Pajero. Pak Jero setunggal. Napa malih? Ya
sandal japit. Mosok nggih sandal jam. Ayo mas aku ya kuwi lumrah-lumrahe wong peparing pinikset karo calon kemasan putih. Mas-masan. Jenengan mboten emot. Pun emot ke malah ngoten lho. Tenan Jen, aku lali. Kang Mas, engkang panjenengan sasrahke nggih menika Sekar Kuda Kencana, Kang Mas. Sekar Kuda Kencana. Banget bungae ngatiku aku lagi kelingan nek biyen kuwi udakara dinane nek tanggale lali nek dinane ketoke jemuah kliwon kuwi ngepasi bar magrib ya aku lali nah terus saiki wujude Sekar Kuda Kencana ning ndi Tasih wonten kok Kang Mas, tasih kula reksa. Nggih semanten nggih niku gondone niku nggih tasih harum kok Kang Mas. oh ya ngono Nggih. nah saiki coba ndi wujude ben pun Kakang Marem adimu ya seneng Oh, ngaten Menika pun leres pesawat kampok. nggih. Enggal-enggal wah rahayune Mbak Yumu sing kagungan kembang kuda kencana menika lek ngoten panjang kula bawa panjenengan sing duwe kembang kuda kencana kuwi mung wedrah ing jenggara jebur Mbak Yumu garut Candra Kirana lah jen sing layak kowe awet lemu wae Lah kok ngoten? ha iya kok seneng ketunggon kembang Menika lah Tandake sing kok sesno kali. gandane isih harum apa ora cobi panjenengan gondong. padha Sami. kene cara waspa Inggih kula Kang Mas. kudu bunga hatimu kowe aja cilik ya aja mupus tetep kelakon bebrayan karo Rena Kuning Jiya Sekar Kuning saiki iki gawanen mengko minangka sasrahan sayembarane Rena Kuning disimpen lah saiki ngelak wanci ambojo metu ya kabeh wedrah ing jenggala tak kanthi bebarengan dimen saya percaya wong Urawan nek bebanane Rena Kuning wis diwujudi dening Carawat. Oh, kados mekaten. Mas ayo gelak wanya. Mas. Monggo Kang Mas. Garwa Surya Surya lumebet hang jala miwiti sindit sendoning pratangga ya Mas kalih priya Tresing karasa mamadya nyumurupana madya nyumurupana Kakang Patih Kudus ini dawuh kanjenge apa kabeh mau kok tindakake? ingkang saged muku sayembaran dalem Kanjeng jebul malah boten tiyang sanes kalebet ponakanku piyambak Kanjeng keponakanmu dhewe nggih Sapa? lare ing nami Joko Sambara lha menika napa tiyange Kae. nggih Menika punan panjenengan. nggih Kanjeng Ibu Nika napa niku? Bah,
Joko iki. Bener jenengmu Joko Samboro. Leres Kanjeng. Kowe kang bisa ngundurke wong-wong saka ing Puncak Sepayung. Boten lepat. Samboro. Sampun. Wong saka ing Puncak Sepayung Prana Sambaya. Kae wong digdaya mangka prajurit ing Rawan kabeh ora kuwawa nandhi kridaning bupati saka Puncak Sepayung. Kowe wong badan sapata kok bisa ngundurke bupati Klana Sambu. Awit kula menakaken piranti Kang. Dur pirantimu apa? Sekar budak kencana. Sekar budak kencana. Coba, aku kepengen iki. Amit sewu nggih. Nini, Inji jauh katinggalan. iki wujude sekar budak. Rama, pun tali kilangkung rumiyin mo. Mangke gek ingkang palsu. Lho, inji mo. Wonten budak kencana itu. Budake kencana mo. Iya. Samboro, Kula Kanjeng. iki aku bakal ngujuti apa unining Sayembara. Napa niku? Unine Sayembara sapa kang bisa ngaturake wujude sekar budak kencana. Bakal disulitani dening kula tok uning. Mo, nun sewu dipun tangketi langkung rumiyin pun dangu. Tasih Joko napa sampun gadah bojo rak ngaten to Rama? Nggih Paman, yo diajeng yo. Samboro, Napa kula Kanjeng? meh wae kataloban. Kowe sejoko apa wis duwe Sejoko saestu menika. Wiwit alit iku sing momong kula nyawet dewasa mboten seneng kali wong wedok. Nah, Nggih, nek sing tak takoni iki dudu kowe. Biambene kok sawon iku kaya wedi. Kedangun pawang srongipun. Nggih. Samboro, Nggih. apa bro sing tak kandhani? Nggih, kula sampun Joko. Sampun Joko. Nek sampun ki wis. Sing kula karepe mun disunat iku lho. Nggih. Joko nggih. Kowe Joko. Nggih. Ning Samboro kae sejoko. Durung duwe bojo. Saiki tetep kowe tak jodohke ra Joko Samboro. Nek paling kowe seneng, nek Samboro seneng, saiki kono mancing taman gaduane. Rama. Cocok. Iya. Karo garwane iki garwane dikati. Sriwinatara supakatil ceta Dadi je sedulurmu to. Nggih, kula mudana warsa. Tunggal guru nggih. Tunggal guruan kowe kudu sinumpe. Iya. Gojek sawetara. Nggih. Lah Mas Prabu Kamaswara. Kang Mas Prabu lembu.
Basuki sowane rawon carita. Lulus raharja sowan kula sak keluarga kali sami. Namung kula katur. Iya. Tak tampa puja pangaturane paman wae sira tau. Kula tampi Bayu aturake bukti nggih Bayu. Tak tampa meskipun pangaturane kanggo bae ditampani. Kula makili sak keluarga. Diwakili. Iki mung sliramu semakin. Kene omong dhewe-dhewe ra Nggih pun perwakilan to. Kula pun perwakilan samanut mawon. Ora kata kula yo kalau to. Ora panglet, ora panglet. nggih garwa kula niki pancen kula wet-wet kersane wet. Nek saya subur lho ya. Nggih lah, sampeyan ngetos madange. Madane napa? Madange niku kancane sak piring telung piring. Niku cani kowe guyang-guyu. Ngaten Kang Mas Prabu. Iya. Sowan kula niku rak kepengin nanjehake gumatokake Duritala kula utusan Subrata lan Sundingan supados nyengsekaken dinten Dedaupan. Lah, kandhane si Subrata lan Sundingan nek saniki Sekar Kuning nggadahi bebono. Wujudipun Sekar Kudak Kencana. Lah niki sesandamel kula ngeterke kadang kula Carang Waska masrahaken sasraan wujudipun Sekar. Mas Prabu Kambaswara. Nggih. Ya aja kurang ing pamung. Sadurunge Kang Sira sak kula warga. Teka ana Ngurawan iki mau ana suwijining kamoman kang ngaturke wujuding Sekar Kudak. Iya. Katengira Sekar Kuning wis tak jodokke lan Joko Nuwun sewu. Napa wonten Sekar Kudak Kencana kok kalih? Njen setokke Lah nyatane iya. Menika leres. paman. Ingkang kula beto menika Sekar Kudak Kencana monggo. Asli niki. Lho, Jep. Monggo Joko Sambara uga bisa ngaturke wujuding Sekar Kudak Kencana. Iki dadi Sambara. Ayo betul ndak Nuwun sewu. Pawartos sing kula tampi menawi Sekar Kudak Kencana menika ingkang gadhahi wedrah ing jenggala mongko bocah ingkang nami Sambara niku bocah desa kok saged ngaturaken Sekar Kudak Kencana. Neng nyatane bisa iki lho wujude. Kang Sambara. Lah iki kula Kang. Sliramu wis piyarsa dhewe. Nek pengramarmu kedisikan lan Joko Sambara, nyatane Joko Sambara ya nggawa Sekar Kudak Kencana. Nyuwun sewu. Menika sampun cek. Rikala Retna Kuning menika nganakaken Bumi Patembu. Sok sinten kemawon ingkang saged nyuwanake Sekar Kudak Kencana dipun tampip lan amarga. Menawi kados ngaten niki sampun cetha. Yen panglamar kula menika dipun tampik. Sudi menapa kula menika tasih wonten ing Ngurawan. Rene menika ingkang ngawontenaken sayembara. Sekar Kuning kanyatan sampun kepanggih lan Sekar Kudak Kencana. Anjalari kadang kula Carang Waska kutuk ati. Nggih, kepareng kula nyuwun pamit sawetawis kula badhe wangsul wonten ing Jenggala. Ugi ngupati dhateng kadang kula Carang Waska. Kaya ngono. Kang Ambate, wis kabeh ayo bali ono iki. Sumbering perkawis kok ana. Lah iya. Kebang Kudak Kencana kembang neng. Ora ana jenemuka ning kabeh niku Gusti ingkang ngersakaken. Ewadine ing semu
kames ora pemikas Bu. Ampun berpikir. Sing wigati rak kula. Oh, kaya ngono. Kula sagah ing tanggung jawab. Neng semune Nggih, cara waspa lan kames warake mesti atine. Nggih, saiki kowe jaga-jaga. Nggih. Aja nganti ana wong jebol. Sendika amayahe Banyuwangi. Kono-kono. Seneng atimu ya. Sambara. Bebasan kowe ning taman kaputranku sing duweni aku. Ya to. Yen bisa malah kowe ndang tak wenehi dhuwit bendang sumingkir saka taman. Rumangsamu senajan to aku wong desa, kowe ngino aku dupek ora duwe dhuwit. Tak pikir ora dhuwit. Lanjut. Rungokke kandhaku ya. Aku gelem sesandingan lan kowe iki mergo kepeksa. Tenane aku ki wis duwe bojo. Hah? Wis duwe bojo? Tak wene weruh. Pasuryan kuwi lho. Raimu nek karo tungkae bojo ki isih apik tungkae bojomu. Padha wae yen kaya ngono. Najan to ora ana abdi, aku ora bakal pamit marang Kanjeng Rama dalah ibu. Ning bakal goleki katresnanku Kang Mas Carang Pasmo. saiki putrimu Retno Suning Cilaka ramane. cilaka kok. Sekarang wonten-wonten ing Taman Sari. Anis ramane. Ilang. Awit kula mapan wonten ing Gunung Wilis rumaos ati kula menika kados dening kaseksa. Estripun wonten kawigatsan iki ngene. Kadangmu Sekar Kuning ya Retno Kuning iki ngoncati saka ing taman. Awit rikala semono wis tak jodohke lan Joko Sambara. Awit Joko Sambara kang bisa mujudake
kedadiane ana rong werna. Kamong ing jagat raya sak lemahing bumi sak uriping langit Sekar Pudak Kencana mung sawiji. Yen ngono loro antaraning siji mesti ana sing palsu uga ana sing asli. Kaya ngono. Lah iki saka Joko Sambor. Ayo. Belok langsung. Sekar Pudak Kencana niki palsu. Mboten enten yoninipun menapa-menapa. Menawi to Sekar Pudak Kencana ingkang asli menika wonten yoninipun. Ana yoline. Ya ing wedal sakmenika ragipun sampun ninggalake wonten ing Rawa. Ninggalke saka ing ora. Ya saking ngene, aku nyuwun tulung. Golek ana Sekar Kuning lan cara ngwaspa mesgul atine yen wis tinemu aku njaluk tulung mengko jodoke lan Sekar. Oh kados. Menawi to kados mekaten ing wedal sakmenika sampun kapasrahan kula nyuwun pamit kula badhe njaga panji-panji wonten ing Kurawan lan Kaya ngono aku matur nuwun. pangestu. Monggo.